Kembali kita kasih satu tempat rahasia di sini bareng Yayang Pro. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun nesu kabeh iku rasa butuh kanggo maju.
satu permen.